Jaranan jaranan jarane jarane jaranan jaranan jarane jarane sejan sarape para mati Wilujeng dalu Cahayu. Wilujeng dalu Mika. Wah, pripun kabare Cahayu? Alhamdulillah kula sae pangesune panjenengan. Iya, ya muga-muga kabeh diparingi kesehatan kawilujengan. Amin. Panjang umur saya lancar rezeki. Semanten ugi panjenengan, mugi-mugi pinaringan sehat selamat barokah sedayanipun. Amin. Nah, saya Amin. muda dewasa. Alhamdulillah. Iya, saya muda kecantikane lan kecerdasane. Alhamdulillah Iya. pangesune. Walaupun setiap malam panjenengan ki munggah panggung ning aja lali kalian pendidikan dan pelajaran sekolah. Nggih, niku harus utama itu ya. Ah iya. Nggih. Ya pancen dina-dina iki lagi rame-ramene. Sing penting kudu iso menjaga kondisi fisik ben ora Bener. sakit ya Cahayu. Iya, Om. Rada rene. Nggih. Masalahe posisi bengi iki sampean karo ome iki aduh nyantol. Ampluk lho. Gelungamu kembang ireng. Ora usah ngrangkul ngono toh. Lah piye? Iki nyaput. Kok iso mapan ki ya ngopo iso? Kok kaya kucing usel-usel mboke. Nggih, pripun? Kepiye anggone awake dhewe iso paring lelipur. Nggih. Renan penggali Kyai Candi Rejo kuwi gumantung Iya. saka sampeyan. Heeh, bener, Ya, bener, toh? Om, ya. Lah nek sok sawaya-waya om kuwi wis ya paling ora awake dhewe iki sok kala ditemokke ning papan bagian ngene iki to lho. Heeh. Ya sak iso-isone sumbangsi awake dhewe apa ya diaturke. Heeh. Apa bener. Aja meneh? nganti sampeyan dadi seniman muda. Iya. Jur mengko keguh karo kepopuleritasan. Iya. Ya paling tidak jiwa artis itu dihilangkan tapi jiwa seniman yang tradisi harus ditanamkan. Iya benar sekali itu. Terima kasih ya Om. Saman itu selalu perhatian denganku. Lah, Apa maneh lek pas aku tanggapan ngono kae sampean kan mesti ngeceti aku mendino toh. Ya tak chat. Duk semangat, duk semangat kuwi ya toh. Allah jan hatiku kerontor-rontor. Ngono kuwi. Aku ki- Hatiku jan bunga Kowe iki sekali lho. kaya ponakanku dhewe to, Nduk. Arep piye-piye nek ya nuwun sewu seniman ki sok kala kadung munggah-munggahing gendera, sok kala mesti dikersake piyayoke. Ngomongi kuwi wis sampean ki wis bagus. Lah, iya. Terus ke apa perhatian Iya, lah, ya iya, ngono. iya, iya, iya. Aku ki seneng lan duwe apa dulur kayak sampean. Lah iki lak mergo gunane dulur ki iso tutur-tutur. Nah. Dulur iso tutur-tutur insyaallah yen nyambung silaturahmi iso semulur. Nah, bener. Lah nek Ngomongi. hubungan kuwi dulur semulur akur insyaallah iso ndawake umur. Lah, nek ngono berpelukan dulu. Aja bojoku Lah, delok aku dikira tenanan. Lah, yo karo ponake Ya wis dhewe apa-apa lho. wis karo ponati. Ya wis ngene ya, Nduk. Bengi iki piye kuwi hoah. Wah, oh, aku nyawang kok. Apa, Dik? Ya apa, Dik? Dulu-dulu kok ngene. Dulu ngene kok gekek wayahe ngendok saiki. Sinden ki nek sik enom ki ngene ki etika. Lho, Dadi sik etika ngono ngajeni kuwi sik- ora ngerti sopan santun nih DSDM rendah kuwi mau ki lho ora ngerti yo. Etika cara untuk apa jenenge bersalam enggak Ra ngerti duwe. wi. Canom ngene ki ngajeni. Ngajeni jek mending ngene lho timbang aku karo wong klinik. Piye kabare Om? Piye kak? Lho kan dak sae. Ya mendingan ngene lho Anu nek sae. nek pas ngene golekno Aku- sinyale sing pas urung apik ngono. Aku nyambut gawe karo awakmu ki 12 tahun ora tau mbok kampleng iki bengi iki mbok kampleng aku iki. Walah ya Allah sakne. Ya ya. Aja nemen-nemen, Nduk. Ngene Ini ta. apa? Seniman kuwi kudu nggae Lali wes. Arep nuturi lali. seni Arep nuturi lali rupane yo codot tok. Ya pas ae kok. seniman iki kudu gawe tata krama. Tenang. Jadi lek karo Om iki paling ndak aja mbok remes-remes ngono kuwi. Ora oleh banyol
ning ora oleh sing kasar kaya ngono kuwi. Dadi Oh, ngono. jenengan kan ponakanku. Heeh. Nek mbanyol ya mbanyol, tidak perlu mbanyol secara fisik mung golek lucune liyan, oke? Oh, ngono. Ya. Oke, Om. Olehku Om ra apa-apa, tapi wediku lek sampean karo liyane ra nek sing nuturi Oh iya, sing Om, bahaya ya Allah, ya. Om. Maaf ya, Om ya. Anu lek, anu nduk dangakno rada dingklukno sirahe. Lah nyapa? Nah, terus Aja. nyapa? Aku lek iki gawani aku. Lho kepiye? Aku marai wis ngedoi banyolan sing saru-saru aku. Loh, kok Lah, ora kok saru. Aku Kowe iki gak saru lho. takon dingklukne sirahe, takon ngandani bocah kuwi. Wediku lek mbok dingklukne aku roh niku tuh mimi aku. iki saru ngono kuwi jenenge. Loh, Mas teh haus, ommu ki haus. Ya haus terus mimi didingklukne terus ning ndi Dadi mimi. seniman sing apik, sing Oh, sehat, seniman iya. apa meneh seniman tradisional. Budaya asoring bangsa gumantung budaya. Dadi lek banjol sing apik aja mbok kampleng-kampleng ini ya. Oh iya. Aku ora apa-apa engko wediku lek sampean karo sing sepuh-sepuh besok ben mbok kampleng terus ra trimo sing bahaya ya. Oh iya. Om. Hati-hati lek banjol ya. Palingku. Si kampleng ndak oleh. Seto. Lek didoni gak apa-apa. Aja. Iki lho. Iki aku meleng tenanan, Nduk. Oh iya. Om. Om meleng tenanan. Saya Dadi kok kaya ninggal weling iki piye to, Duk? boten tinggal meleng ngeten niki budaya. Jadi Unggah wayang nggo. itu adalah budaya. Iya Jadi, iya iya. unggah nggo kudu dijaga. Tata krama. Penonton niki sing mirsani oke. Enek sing nom, enek sing sepuh, enek bocah-bocah. Takutnya nanti tontonan ini akan menjadi edukasi terus ditiru karo bocah-bocah cilik. Oh begitu ya ya ya. Om. Bolehku ya. Iya oke oke. Sip. Kuwi Sip sip. kowe ora kaya ngono kuwi. Termasuk termakan ya anake ommu dhewe kuwi. Lah nyapa? Kakek ndelok tinju wae, Terus duotosi wong kae Ha? tanpa ukuran. Lah mergo akhirnya aku dijotos ya. Lah kuwi lho. Turuno sirahe dinggo dolanan anake dhewe ngono kuwi. Ngono. Mulai ya Oh, sing iya. penting menempatkan tempat yang sebenar-benarnya. Ngono to Iya karep ngono iya to. iya iya iya. Nih, iya, tadi oke. pas Anak- gon bengi iki lak krana nduk niken kuwi lak Nyapo? piye Sembangin opo ngono. Iki lho bocah merongos nek Kae iki lho. sih, Lah kok sing mbok tekoki kuwi apa kon arep nembang Lah iki napa? wis aku secara nafsu, aku nafsu karo kene aku. Kok iso? Niki wau pundutane Mbak Lurah. Nggih, Nggih. Pangkur jenggleng Cahayu. Siap. Heeh. Pangkur jenggleng ngangge caping gunung. Oh. Pundutane Mbak Lurah. Di jaranane napa mboten? Ah, iya no. Mboten usah. Iya no. Niki Sanindri iki identik dengan Jaranane. jorana. Tapi niki nganu lho, kula mboten saged jarat. Sebabnya? Amargi kula mboten damel rangkepan. Mengke lek ketok saru mengke. Ya tutup ana tas kresek Indomaret ngono lho. Ben apik ngono kaya oleh-oleh. Ngono. Hei, iki wayah jenggleng kok malah kok tinggal lungguh iki? Ya stamina ben full to, Pak. Oh ben istirahat dhisik. Sik. Nduk ngadeg. Ngombe apa kuwi? Ngombe apa? Masalah. Cap kaki 5. Cap kaki 3. Lah iki telu sing loro tekku lho. Apa ombe? Iya. Ini aku lah adimu to. Kok nek keracunan eman-eman Iya, iya, wetengmu tak ombene sik. Keracunan aku ora apa-apa aku adimu. Iya, iya. Piye keracunan ora? Aman ya? Aman. Aman tenan ya? Wis aman. Aman ya? Aman. Malah sing gak raman iki. Nyapa? Lah iki nanti tak ombe bosok usus. Jenglengane, sapa sing kudu jenggleng dhisik? Antara Mas Lidik sama Mas Plutuk. Lagi. Barang, Sapa? Ya Om wis, Kliti karo siap. Plutuk. Ayo aku sih. Oke. Aku sih. Tak mau ngene, Dok. Saben bengi nyawa Jana iki mat-matan iki. Anjing klenge Apa, gaya Dok? halusan kok, Mas. Pak Bagong. Kula ngeten iki nggih. Gus. Gus. Saya ketahui ya. Yen mamajang monganggo
lantung dit ngono. Jlenge niku lho kapan? Jleng. Jlengno. Suwirah iki. Suwirah digawe. Seneng aku. Nduk niki kan rada nengah nduk, laden ana omu kae. Angel kuwi. Saya tuwek open-openane saya angel. Manganggo janur kuning Ot. Jreng. Jreng. Jlenge mboten damel tutuk. Jlenge niku damel tabuhe, Mas, damel tabuh. Terus jleng niku tabuhe diangkat ngoten. Mboten damel tutuk nggih. Yen pangapunten lho. Kula mboten ateges minteri jenengan sedaya. Hamung rasa lho, Mas. Jenengan hamung rasa lho, nggih. Kudu iso hamung rasa liyan. Tabuhe diangkat nggih. tambahi 50 ke lho Mas bagus ke. Ah, aman. 75. Tak selawe lho, ndak selawe. Ampun kesupen, pripun? Pripun boleh kula pripun? Tabuhe diangkat. Nah, nggih ngoten. Pun. Sami mireng nggih? Sami mireng nggih? Saya napa sae? Saya napa sae? Ya budalke ya. Aku rasa mati wong KTP ku seumur hidup kok. Maksudnya budake jegleng iki lho, ngono. Ampun kesupen. Iya, rodok ndodok tuh. Ndodok. Malah kayak penangkal petir. Sing Mboten disuwun. ngoten. Pun sing disuwun ki piye ya. Nah, salah. Hamong rasa lho jeneng niku hamong rasa. Ngeten Mas, tak omong. Ngeten nggih Mas, pangapunten. Niki dipirsani piyai kathah kados ngeten niki lak karepe Nah. budaya. Menawi sampun wonten ada ndang tulung dangdet, Omong terus niki jenengan angkat. Lah, ngoten lho. Atur suwun. Nah, mungkin nek pun ada ndang tulung dangdet. Nah, niki lho. Ndak Ah, ngiler. Mas. Sing bener iku dantun dandes nes dantun dat. Ngoten lho. dangdet. Kok data dantun dat. Nah, ngoten. Dangdet terus jenengan angkat. Nah, ngoten. Ya. Lah aku nek ngomong karo ndiklu kene iso kutah to ya. Ya langsung aja ndang tuh ndandet. Mungkin terus langsung diangkat ya Mas. Ya. Ndang tuh ndandet. Ya. Nah, ayo. Ayo Iki cepet. arep diangkat kok sampean ki. Nah, tak dulu dangdet. Nah, terus diangkat. Nah, terus diangkat. Nah, terus diangkat. Anu Mas. Koclok. Lah kok malah arepe kaya wong mbak batang. Piye to? Kok angel. Laden-laden ame angel. Sing diangkat tabuhe kok aku diangkat ki lho. Aduh ngeten. Aduh habis. Ngeten Mas, ngeten. Mboten ngoten. Wah, penompone jan sak. Ngomong di Ngeten. Dangdut. Itu dah. Kadang ae. Aku nek ngene kutah. Dang dulu dangdet kita. Dang dulu dangdet, dulu tak. Gamelane donekke bareng. Atur suwun ya, Mas. Nah, nggih. Langsung bareng. Nah, ngono. Yo, tenanan, Duk, niken. Ya. Yo. Iya. Mas. Malah kaya
mau guru gendruwo. Angel nek. Alah bos aku gak melu ki. Tak kowe. Angel. Anu sesuk melu dalang liyane aja yoga iki ya. Wis ora penak yoga iki. Yoga iki tak ijolne besok. Mare anu, provokatore penggender lho mare. Oh, sing gender meneng Gender ae. provokator. Aku gak melu among rasa aku. Wong sak njalukmu malah dituruti lho. Turut coba ora tau bener kok turuti. Njaluk kon ngangkat wis diangkat. Ya toh? Njaluk kon ngunggahne sampean ya wis digendong. Kurang piye? Kurang bener. Lah sing bener iki piye mangkane semua itu Berarti ini. diselesaikan secara kekeluargaan. Remote sing gawe urip. Remote nah. Sore makan remote. Iki jane dagelan wae bakul TV. Kok remote. Tak omong iki Pegel kena remote cengelmu kok. remote-mu ki remote ki kaya ati. Nek atimu mbok klikne karo yoga, remote-mu mesti pas ngono lho. Guys, remote ku bundel lagi ya. Dok, Mas Ayo. Bagong. Mungkin nek Sekarang remote lu ya. jenengan podale remote kula mesti iso klik. Gak bener remote aku. Ya Dok kan? Ki jenglengne apa ora sampean? Oke. Oh, baleni berarti. Dok rene Dok ben gak ketutupan saka. Pacitan. Dok maju Dok, Dok maju. Nah, Ayo ganti aku lutuk. remote-mu ra pas karo kuwi. Remote kudu dipaske ngono lho. Ayo Mas. Tak tunggu tak. Remote pas. Remote. Kamu tahu? Remote. Tak tung tak ayo Mas Bro. Ayo Mas. Remote kudu Ayo. dipasne. Tak tung tak. Remoteku kok ngeslet. Ya ta, kenek ta iki. Kok iso munggah, remote ki iso munggah. Remoteku entek batune. Dok, Dalam. nyuwun pirsa Mas Iko. Nggih. Remote panjenengan kalih kula pripun Mas Iko? Alah. Ki remote malah batune wis dekor. Kelek Omega kae mosok iso. Oh saged remote-ipun pripun Pak Iko? Remote-ipun pripun Omega? Ngene kok batune telas. Kabel ruwet. Mas Bagong ingkang tukang ngendang. Mas Bagong ingkang tukang kendang. Remote jenengan jangan paske kalih channel kula. Hah? Jangan paske channel. Dadi sing remote kono channel atine ning sampean. Oh ngono. Remote jenengan pas teng channel kula nggih. Kok bosternya nggih bosterku. Buster ki apa? Ora nggih booster saiki Stonebox kok. Apa? Stonebox. Dagelan lek pekok. Loh, saiki guys Stonebox kuwi lho. Ayo.
Setobok. Apa? Starobok. Jo guyon kerja. Yo. Loh, dagelan ora oleh guyon. Kerjane ya guyon ae. Sing bener ki tipine kudu gawe sepung bok. Wah, yo gles. Ayo. Ayo. Ana kotriti pangan cuyune ken salimbri. Saya suwe ayu. Santen toya klapa Cekap semanten atur. Wah, enak ya. cawe gunung. Jula-juline kok mek mburi dhewe piye Lho to? sithik mawon. Bisa ta? Oh. Bisa. Saged ini. Bisa jula-juli tenan bisa. Niki wayang sanes bal-balan. Lah dalah. Terus. Iso aku mek kuwi tok Pak. Mila sami dipun per sani ayo Matur suwun dumateng warga masyarakat Candi Rejo ingkang sampun Gelar iya oh pop Iki dindangdutne sithikno enak. kakak langsung wae. Langsung sampe gunung. Kayak lho pitik lu rek ngendhok pira ngono kuwi aku. Lek sampe gunung. Tuh. iya Tak kae Langsung apa sampe gunung? Empet ta? Bawane entek. ora ngentek ora kok. Oh isih. Jen Panas udan. Panas Bagong. udan panas Tuwel. aling-aling. Oh iya. Ayo Ya. Ono lho. Jadilan nanti kemaju. Oh, ono enek jadilane ya. Wes lho, jadilane wes. Yo. Wes iki jadilane wes. Pakono. Terus. yo Ngono tok. Kok karo joget liyane kok. Nah. Ya. Karo joget tok. pas Ya. Pas. Ya. Yo karo ini barang no kok iso. Jare mok kon Waduh, yo karo ini ditlek ngono.
yo. Ah. Mas. Iki jane kucing ngopo? Yo. Yo yo yo. Ganongane yo salto. Diparingi dalan Mas. Bambang jungkir, Bambang jungkir. Yo Mas, sawas. Iso malik tuh ya. Raine kaya pentulan ya iso tuh. Os. Genting dhuwur no, genting dhuwur no. Genting dhuwur. Loh. Apa. Kok terus dengkeke kumat. Dengkeke kok kumat. Aku tak naik mimik dulu. Ngapa? Boyokku cetit. Kene ndang diwe obat kae epilepsi. Mas kamu step. Lah kayak iso sik. Aku wis ora kuat Mas, jangan jak kreyok kene sak kuat. Biyen no malik ngene ping 5 ping 4 ya kondang no. Oh iya. Ngono. Ngene nyapa ya Mas sebabnya? Loh usia Pak. Faktor usia Mas. Usia itu tidak boleh dibohongi. Oh. Iki Mas Kluthuk nek Saya limo. tuwek, umur saya tambah. Saya tuwek Pak. Oh. Piye? Aku biyen ngene iki ya kok kene. Aku kok kene iki lho. Terus Mas Kluthuk ning kono. Biyen joget terus ngene iki langsung malik no ya iso. Ngono. Saiki ra iso pisan. Biyen tak contone, biyen ngene tek lho. Ah. Ngene malik no. Jajal kowe kok kono Tuk, bapane. Hah? Bapane kok kono. Ah. Kowe nampani kono. Nampani apa sih nampani rene Loh. apa? Malik, biyen aku critakne biyen. Ceritane biyen ngono lho. Nampani Biyen apa? nampani aku ki lho. Kowe kok kono umpamane. Lah, biyen Ah. ngene iki biyen. Oh. Mlayu ngene to, tok terus Malik iso. Nglek. Ora usah ditabuhi iki nyontoni kok. Juga terus Malik umpamane ngene iki. Oh. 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 Iso. Biyen ngene iki iso. Saiki ra iso pisan. Lah iki mau. Lali aku ya. Alah. Boyokku kecetit Pak. Boyok ayo suntik bareng. Ayo. Natian. Natian wadon sarmi. Suara selir memandang sadane. Osolan mati tresnani.
Cilik caben gunung. Matur sembah nuwun nduk Niken. Makasih Om Eko sudah. Matur Oke. suwun. Heeh. Lah iki lho. Gayenge nggon tontonan sakniki ngeten niki. Pripun Mas? Kemasan yang selalu membuat penonton itu bisa tetap hening, jenak, mirsani. Senenganku kuwi. Apa kuwi? Apa? Jangan hening senenganku. Jangan hening. Kuwi bening, Mas. Bening. Terus- Bening ini kok. Terus ini nanti. Terus ke. Nggih, nggih. Nembang no. Lho lagi no. Anip karo Mia. Iya. Ye. Iya.